Kenal koyok neng alas ngarep ae lho deloken ketele. Salah satu keunikan dan paling membanggakan yaiku penghijauan wong atase terminal lho lur. Tapi kanggoku iku nilainya positif. Tase. Nah, rene bolak-balik ra bagian iki lho. Oh alah, dereng mriki. Jian maknyu sur mangan kanca-kanca liyane. Sawetara sakmene dhisik, wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Terminal Tamanan Kota Kediri dulur-dulur, pusat kuliner soto Bu Ijo utawa soto Tamanan kang lokasine pas sisih wetane utawa iso diomongne yen apa jenenge pusat kuliner soto Bu Ijo ku lokasine ya nek jero terminal, cuma sisih etan ngono. Dadi kadang-kadang ana sing nyebut sakliyane soto Bu Ijo uga soto terminal Tamanan. Pertigaan terminal Tamanan dulur-dulur, arah nganan iku arah ngetan, arah Kota Kediri alun-alun, arah Tulungagung uga arah Blitar. Yen arah ngalor dadi lurus saka kene iku arah Majarata, terus yen mengko ngiri kuwi arah Nganjuk, yen nganan arah Jombang Surabaya dulur-dulur. Kondisi terminal Tamanan Kota Kediri ing dina sore dulur-dulur, terminal kang paling grumbul. Dadi sak ngertiku terminal kang paling grumbul iku ya terminal Tamanan Kota Kediri. Dadi seger banget. Biasane terminal kan panas mung bangunan-bangunan, tapi yen ing Kediri bener-bener tumbuhan hijau, wit-witan iku diperhatikan banget. Di dalan metune bis iso didelok lur, kaya ora nek terminal, kaya neng alas ngarep ae lho deloken ketele. Salah satu keunikan dan paling membanggakan yaiku penghijauan wong atase terminal lho lur. Tapi kanggoku iku nilainya positif banget. Amarga ing terminal kuwi kan iso disebut kota wilayah daerah kan polusi to lur. Lah anane wit-witan utawa tumbuhan hijau kuwi nggo ngurangi dampak polusi lur. Terus kafe-kafe berderet-deret. Nah, nanging dina iki dulur-dulur ora takjak kulineran soto terminal utawa soto Bu Ijo, tapi nenggone ketan bubuk dulur-dulur. Lokasine nang semen. Dadi awake dhewe ngliwati gapura ngarep ki lur, selamat masuk kawasan wisata Sumber Podang. Nah, Tugu iki wis masuk wilayah pemerintah daerah Kabupaten Kediri. Yen terminal wau wilayah pemerintah Kota Kediri. Dadi wis beda lur, kepala daerah beda. Yen Kota Kediri iku pimpinane wali kota, sebalike yen Kabupaten Kediri iku pimpinane Bupati Kediri. Jenenge padha-padha Kediri, mung dibedakne sitok Kota Kediri, sitok Kabupaten Kediri. Saiki awake neng wilayah Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Desane uga Semen. Lokasine gampang lur, dadi saka terminal Tamanan Kota Kediri mau awake dhewe cukup mlaku ngulon
paling sekitar 250 meter iki pertigaan. Yen ngulon ngono pasar semen lur, yen sore rodok sepi amarga akeh toko-toko sing tutup. Iki ade pertigaan menggo ngiri lur, saka pertigaan paling ya kurang luwih gak enek 100 meter lur, paling 75 meter wis teko warung ketan bubuk kaya sing wis tak sebutne mau. Kaya apa lokasine, terus ketan bubuke piye, dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup. Wis teko lur saiki warunge iki kiri jalan sederhana. Aku langganan nek kene wis suwi lur. Kait regane sih 3.000 repes 3.000 rupiah. Ketane tasik. Nah, rene bolak-balik ra bagian iki lho. Oh alah, dereng mriki. Jian Maknyus lur mangan ketan bubuk, kopi pahit, kopi tubruk, jos. Kula pertama niki. Ketan. Dhisik. Oh alah. Lah yo, tapi kira pertama. Jam itu tetap buka ya aslinya. Walah. Dipun. Oh, gendongan toh. Langit nek lontong riyen nggih. Dadi toppinge iki klapa muda, klapa nom karo bubuk deli lur. Walah. Kula ora getih medar rada sore-sore. Iki bubuk dele terus lah iki klapa nom sing diparut lur. Kopine iki mau tanpa gula lur, kental, rasane mantep. Bismillahirrohmanirrohim. Maknyus lur. Sadurunge regane 3.000 lur lagi iki lho 4.000 paling sego enek setahun. Monggo 4.000. Sebelumnya 3.000 rupiah. Sak lepek wis wareg lur iki. Teng wilih niku apa rasane napa to? Mboten. Nggih, sak. Ora grup. Tak cimene soni. Oke nih nggih. Ani tok sing teng anu nggih, lawas omah. Nggih, bagian niku kok biyen digoni. Wong Kediri khususnya wilayah semen rugi yang gak tahu mrene lur. Terus saliyane ketan ana uga tahu lontong 6.000 lur. Bisa dicoba dulur-dulur khususnya nang wilayah Kediri Barat utawa Kediri Kulon Kali. Oh iya, kanggo dulur-dulur sing durung monggo subscribe, tekan tombol abang lan loncengnya lur, terus ojo lali yen seneng karo video iki di-share nang kanca-kanca.
Oke lur, video bakal tak akhiri sakmene dhisik ning aja kuwatir, pokoke tetep dukung channel iki, subscribe, terus tonton, komentar, share nang kanca-kanca liyane. Sawetara sakmene dhisik, wassalam.